Emma, Ayu, Dia, Nyu, Cahyo, Mudo, campur sarine wong duwe gawe. Penake saiki orang nganggo sesuk. Spesial kagem Om Toto. Dek, ora kenalan dulu Rek Toto. Ora kenalan dulu. Kenalan. Iya. Ada ibunya. Saling. Sabda Pandita Ratu. Amen sliramu dadya ing sisiku. Mugi Gusti glelande tresnaku nyatan kinawa mati. Yuk digawe nuansane jarangan cok. Nyu Cahyo Muda campur sarine wong duwe gawe. Jaluke jane jaluke apa jaranan. Oh, jaranan. Heeh. Yang nguti saken apa yang nguti? Yang nguti. Enggak. Sabda Pandita Ratu mrenges sliramu dadya ing sisiku. Mugi
duwe gawe. Tak keong keong, tak keong keong. Ayo. Ibu aja belum keringetan, masa bapaknya udah lemes. Belum Ibu, selesai belum Mbak keringetan Kakung. ya Bu? Iki lho Mbak Kakung iki. Lah iya. Aduh kan lho. Kono. Ayo. Ayo Mbak Kakung. Halo, Mbak Sing pundi Mbak Kakung? Nggih. Iya. Sugeng sonten Mbak Kakung. Ngersake lagu napa Mbak Salim lagi Kakung? apakah salim lagi? Pripun? Panitia. Oh sampun wau nggih. Siap nggih. Bapak ngersake lagu napa Bapak? Sinten? Oh di gang depan. Tekan ngarep kono Ora ki. tekan, oh, Ora Mas. tekan. Nggih. Wis pokoke sing kersake lagu monggo sapriki nggih. Mbak Kakung boleh goyang nggak iki Mbak? Mbah Kakung, tasih kersa goyang Mbah Kakung. Oh ini jempolnya aja. Oh jempolnya aja nggih. Sabdo Pandita Ratu Darmu dadya ing sisiku mugi Gusti nglilani tresnaku datangke nawa mati. Lah luar biasa nih wau kagungane Oke. Mas Kopi Mas sinten? sponsor. Wis kenalan toh? Mas sapa mau? Hah? Sing ngersake lagu sinten? Mas siapa ya? Tadi nggak boleh kenalan. Ya Ibu Sumening nika. Monggo Bunda. Ayo. Diparan kono ya kono ya. Piyayi neng kono. Ayo rene jare. Aku kelingan. Bok kae. Joget iki. Mboten napa-napa. Iya. Karena apa? Ayo, bunda-bunda yang berpanan. Gupuk asmara biyen nate kanggo anjum tresno. Tanapa bantal tanapa kloso bot abote rekaman asmara. Ayo, yang prasmanan ini.
satu. Belum, yang lain Yang belum lain mana? nyusul. Yang lain mana? Yang lain main mana? Yuk Monggo kuda-kudanya. pasukan kerudung biru-biru. Pasukan maju, gedung biru-biru di Ustazah. sana, ayo. Catetan sajroning ati datan runtur saya marang ati aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara ya cahya muda campur kelingan gubuk kae biyen tanggo leren ning cagak bapak tulisan warna abang tondo isih prawan gubuk kae penwati dasar besok ora bakal lali gubuk kae cerita wayang wengi nganti kadratrino dilanjutke apa? Lanjutke apa niki? Panggil Bu Meta. Bu Ibu Meta. Oh Bu Meta, nanti habis ini Bu Meta nyumbang lagu. Bu belum Iya, habis Bu, belum habis. belum habis. Oh Oh, temen kata oh nggih. Spesial nanti habis ini katanya Ibu Bu Meta. Meta. Iya. Metane apa ya? Datan luntur. Gubuk Asmara versi Gubuk dangdut. Asmara Presi Dangdut menika keturunan saking Bu Sumening. Manis dik kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis ngongkole matu saya bisa rontokno jantungku. Monggo Bos Toto. Bang Melati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku naksir
Bos Toto mana nih Bos Toto? Ayo Bos Toto. Ini, ayo. Bos sang mulih Mas Toto. Manis dik kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lamis. Yen mes semanise ngungkule madu kaya bisa ngrontokno jantungku. Bos Toto, ayo disiapkan lagune Bos Toto. Monggo Bos. Ndak pun didek emak badhe tindak pundi. Kadingaren tindak wae mboten nitih taksi. Dewean apa ora wedi timbangan kur kula purun ngancani. Yo pai. Itu bil wong legana kon lek momongan. Niki ploncon apa Mbak Yu padhe pindah. Ampun kula Mas sampean, ampun kuciwa kula rondo anyaran anake limo. Ora apa-apa. Awan-awan lunga ploncon ning pasar Demak. Prawan rondo sing penting goyange penak yo. Anting Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting jaso malang ya ben rondo dijamin kepring New Cahyo Muda campur sarinya Indonesia.
pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kading arena tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur aku lopurun ngancani monggo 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 topel wong lekana golek momongan niki ploncon napa Mbak Yu padhe pindah lanjut matur sepanuh ya Bos Bambang ndak pundi Bos Bambang badhe tindak pundi badhe teng pasar kading arena tindak wae ora numpak taksi lagi nonton penyanyi Mas dhewean ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani golek momongan niki ploncon napa Mbak Yu padhe pindah ampun kelo Mas sampean ampun Gusti wong anyaran anake limo awan-awan lunga ploncon ning pasar pae rawan rondo buatu ora pati penting Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting jasu malang yo ben rondo dijamin komplit matur sepanuwun menika wau saking hamba Allah nggih